I. Cuk dite, Pak. Duit meneh. Karo tengah yuta wi sore kandang tek. Godhong, Pak. Nggo ngopo? Apa itu? Renang. Ben ngopo? Lah, ya ben langsing semlidut kaya jaman nom-nomanku biyen ya lho, Pak. Mbok teteknya itu dipakai. Ikan paus itu tiap hari berenang di air. Tapi tetap saja tidak bisa langsing, tidak bisa kurus. Bukil. Mas. Iya, Pak. Aneh ndi? Golep. Kok golek? Ngerti nggawa keranjang kok arep nang ndi? Pasar. Ayo. Neng pasar. Tolong sekalian beli buah. Mbak. Ngapa? Tolong apa? Buah itu selain berfungsi sebagai pembuang toksin-toksin itu juga bisa membuat wajah Bapak nanti berseri-seri. Ya. Gah. Kok wegah? Ngerti munyuk. Munyuk Pakarane apa? buah. Arepa bendina ki mangan buah. Ning rupane rak ya tetep munyuk. Sayangku. Ya bener? Lagi ngopo e? Iki lagi lagi benake gendeng sing ning dhuwur pawon. Wah. Nyaren. Bojoku sregep tenan. Pak nih, aja lali lho. Montore sing anyar kae dipanasi. Aja lali tenan. Iya, montore dipanasi. Ning ngono to? Ya wis. Oke. Ya wis. Ah. Motor dipanasi. Wah, golek masalah iki. Pak Ri. Oh, iki piye ta? Kowe gawe masalah karo aku apa piye? Hah? Aku mau ki omong apa? Aku mau iki telepon apa? Kon manasi to? Kae. Kae jenenge dipeni karo kae. Kayak ben panas. Matahari kuwi vitamin D montore sehat. Kurangnya apa? Halo. Apa, Pak? Lagi ngopo? Ayo lagi ngepel to ya. Pancen istri teladan tenan nek. Anu. Aku arep njaluk wong. Kuwi manuke lobet. Ada manuk lobet kuwi tulung pepenen terus didusi. Mengko sore arep tak nggo lomba. Iki aku ora sempat bali saiki, nggo sore. Ya. Dan bang kesusu. Pepe karo sita. Ya. Sip. Jelali lho. Ora nek lali. Dadah. Ya, dah. Sore lomba. Ming di pepe roti si. Balik dulu.
ing piye? Arek ya kon pepe ro ngedusi to. Lah saiki manuk iki endi? Jare didusi. Ayo tak dusi. Loh.